Festival Gunung Kawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi
dawing Gusti la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Panjenenganipun Bapak Ardi, panjenenganipun Bapak Ardi Wiranata, panjenenganipun Bapak Kason ngadani ngenekke tasakuran utawa sedekah bumi ing pangangkah ngaturake rasa syukur ana panguwasaning Gusti kang Maha peparing marang peparing kang wis diparingke warga masyarakat ing Laladan Sundan sakukuban ngono. Iya kanthi hajat ya ki mau siji sedekah bumi, menteri tanduran, menteri warga masyarakate lan sing pungkasan ya ki mau ningat silaturahim. Wah iya kanthi bebarengan kelawan para punden sepuh sinengkuyung Bapak RW, Bapak RT lembaganing desa, luwih-luwih Ibu Kepala Desa, jajaran pemerintah desa ingkang sampun keparing estreni. Waduh elok banget nyatani Ibu Kepala Desa dalaikan garwa Roko Mas Anang sing iki mau go sapejagong karo awake dhewe mongko yen nitik lho wiwit rapat ning kepanjen nganti bar maghrib durung rampung aku buablas mrene nduk pinanggih malih kelawan Bu Inggi ingkang wekasan merga ya kewajiban kang ditindakke nduk ngenekke ya ki mau musyawarah babagan perkembangan Koperasi Desa Merah Putih kono muga-muga kanthi program negara di bawah kepemimpinan Bapak Prabowo Subianto ki mau bener-bener mujudke peningkatan taraf hidup, peningkatan kemakmurane warga masyarakat Indonesia umume lho. Mriki ingkang mapan wonten Sundan mriki ngono. Iya. Alhamdulillah Dok. Senajan to saya Ibu Inggi lawan ingkang garwa kinasih ya tetep rawuh ngestreni pahargyan ingkang elok, pahargyan ingkang sae kaya mengkene Nduk. Luar biasa banget Nduk. Nyatane Sundan saben taun ora gutang anggone ngenekke sedekah bumi utawa tasyakuran utawa sedekah bumi wujud nyata warga masyarakat bersyukur marang peparinge Gusti. Siji diparingi bagas kesarasan, diparingi rezeki sing akeh. Tandurane matikel-tikel Nduk, dono balak memolo Sukerto kabeh sirna saka bumi Sundan sakukuban Nduk. Mulane kanthi keyakinan warga masyarakat ngenekke tasakuran kaya mangkene iki patut diacungi jempol Nduk. Nyatane ben taun blas ora godang, emane taun kepungkur awake dhewe ora bisa tinimbalan mrene. Nek yo tetep ngenekke pagelaran kadang muanom sing saka Sambi Gedhe Mas Marta Nduk. Wah apik ya apik. Katane tenan Nduk wong dene Malang iki gudang seni luwe-luwe nang wilayah Wonosari Nduk. Adi-adimu anak-anakmu sing jujur ana pedalangan kuwi apik-apik kaya anak Mas Wahyu, kaya dene anak Mas Bagas. Lan liya-liyane wis elok-elok banget Nduk. Patut diacungi jempol. Kanthi iki mau mulane ya Nduk, iki mau kanthi wektu sing sauntara suwe awake dhewe dikabari dening Mbah Wo, Bapak Sunari Nduk, sesepuh purna anggone nyepeng pangarsane dusun ana ing Sundan kene. Rono panjenengane ingkang putra ingkang lajengaken estafet anggone ngabdi menyang masyarakat dadi pelayane warga masyarakat Sundan. Muga-muga ya Nduk kanthi bersih desa wilujengan desa iki warga masyarakat guyub rukun ayem tentrem dono memolo dono balak lan bilai cedak omarang rezeki dadi dusun ingkang gemar Allah jinawi badotun thayyibatun wa rabbun ghafur Allahumma amin. Tenan Nduk yen nganti ben taun iki ora wayangan jan rugi tenan. Sing rugi sapa? Ya awake dhewe sing rugi. Iya ta ya. Jan aku demen Nduk mengiki ingkang marak sowan dateng panjenenganipun
para pinisepuh ingkang dipun pangarsani pun Bapak Kasum Bapak Ardi Wiranata lajeng ingkang sami nderek inggih menika pun Bapak Sugianto Bapak RW 09 ugi pun Bapak Sunarno tawi Bapak RW 10 lan Bapak Poniti utawi Pak RT 02 RW 09 boten kantun pun Bapak Agus Baroto ugi pun Bapak Kabul lho. Bapak Kabul ya derek lho, ora derek ora kabul tenan lho. Iya. Ugi pun Bapak Supiran ugi Bapak Yaselan ingkang sami derek ingkang dipun derekaken ugi Bapak Tumen panjenenganipun Bapak RT 03 RW 09. Iya iya iya. Muga-muga jroning wewungan bengi iki ngalap barokah lan berkah ya, Nduk. Ayo ya. Ketua panitiane. Panjenenganipun ya Bapak Sugianto kemawon, Nduk. Sing dereke uga melu ngestreni Bapak Babinsan, Nduk. Sopo Bapak Pance? Oh, Bapak Pance. Iya. Sesepuh aja ditinggalke, Nduk, sing melu nyengkuyung lan paringi di berkah. Panjenenganipun Bapak Basuki, Mbah Sanu, Bapak Sunari yo Pak Kasun. Awake dhewe kirim donga marang eyange awake dhewe yo danyange awake dhewe. Sapa yo asmane? Panjenenganipun Mbah Daon kuwi sing bedah Kerawang aning Sundan kene. Mulane dikintuni donga mugi-mugi pinarengana lepas parane padang margine jawara kubure dipun aku umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan klebet sedaya ingkang husnul khotimah dipun papanaken wonten swarga langgengipun Allah Subhanahu wa taala. Putra wayah ingkang tasih gilelar wonten ing dusun Sundan menika kelawan Gusti Allah tansah dipun paringi rezeki ingkang kathah tur barokah dana memala dana sukerta dana saking sakabehing sambe kala. Allahumma amin. Alhamdulillah ya, Nduk, begini seneng kuyung dene kanca-kanca saking Jaya Audio Professional Sound System. Iya iya iya. Ugi didukung saking kanca-kanca lighting Pegan Balap Lighting. Oh iya ya, cakep. Kejaba dumateng sedaya kemawon boten saged kula sebataken bapak setunggal kula suwanten mriki menika idep-idep kula niki wangsul teng desa kula dhewe. Kok ngono to Yung? Arepe ora ngono piye, Nduk? Aku wis nyawiji kelawan sedulur kene iki wis dudu tak anggap sapa-sapa, tak anggap mrene iki bali ning kandange dhewe. Apa iya? Nah, yen to iki gerapyak sumana kok, Nduk. Jajal sing padha rawuh sing padha teka wiwit peniti gong wayang wiwit esuk mau teka dok iki wis diparingi ambengan sak ambeng. Iya iya iya. Durung yogane kanca-kanca yoga teka wis ditonjok, Nduk, sak ambeng. Sapa sing dhisik? Cah telu. Remene jagemen. Ya ya. Ana wis bengen karo anak-anakku telu iki. Malih ketok rijik. Kula wis ngedep berkat cara kucing nami karo gereng. Ya. Iki mau ya dirawuhi panjenenganipun Bapak Dewan, Nduk, panjenenganipun Bapak Unggul. Oh iya iya iya. Tur maneh alhamdulillah ya, Nduk, aku wis pesen lawan Mbah Sunari. Bapak Kasun sing purna, Bapak nek ngersakaken kula nek wonten waji-waji sela utawi wonten sura pun ngantos dadakan nyuwun pangapunten kok kula laris niki mboten ning nek dadak niku adane kedisikan sing sanes ngoten. Iya iya iya. Iya, mulane ya kaya mangkono ngestokke, Nduk, marang panjenengane ngebel awake dhewe pesen tanggal. Oh iya. Nanti muka-muka jroning wengi iki ngeneke tasakuran terus ngeneke silaturahim warga masyarakat iki mengko anggone wewungan anggone melekan tatas sedalu natas nganti ngalap berkah ngalap barokahe wilujengan desa iki ya. Iya. Muga-muga ya, Nduk, aja nang sing saya, aja nang sing ngantuk, aja nang sing
ngantuk terus wekasane aja ana sing kundur bebarengan nyuwun kagem bukuhe awake dhewe munggah menyang desa Klaosan Sakukuban muga-muga Dana Sukerta Dana pagebluk Mayangkara contoh saiki akeh lho ingon-ingon Rajakaya nggen aku kono akeh sing mati apa iya sapi iki sedina loro nang aku iki gumun kejaba sapi wedhusku ya mati lah kok marmutku iki lho ya mati iya mulane jan lah apa gerek tubruk kucing oh lah iki kan yo mati jan tenan lho yen aku iku kek pageblukmu muga-muga ya lho pancen ning kono isih durung bersih desa apa lagi jadwal wis dijadwal lho wis dijadwal wis dinane ya wis mangke nganti aku bingung sing nyalang dina iku kek bingung aku kesane kali yo manut karo dawuhe para sepuh nuwun sewu Pak Lurah umpami niku maju di malam Jumat Legi ngoten mboten napa-napa niku mboten napa sae nggih sae sing tanggal 18 nggih pesen naiten syukur ya yo syukur mawawan ya pagelaran wayang anakku lanang sing nyekel jempure dari nggih mau anakku wedok ora iso melu mergo nek tender 3 dina urung mulih ya nek sing dereke sindene ya pilihan sindene pilihan ora jeneng aku pamer sinden ora ning junjung derajate Seniwati zaman biyen iki tenan lho Seniwati iki diremehke mergo pendidikane rendah-rendah ku lho tujuanku ngono pendidikane rendah disepeleke aja rapi sinden iki pendidikane rendah wong iki pendidikane rendah ora beneh nang wong lanang lho ngono iki coba kono ya nganti wong jaman biyen tenan lho piweling karo anak putu ki tenan yen rabi golek wong sing bener bocah wadon aja sembarangan contoh umpama bocah wedok sing alise ketel iki jelas nang wong lanang mesti beneh lho ya umpama neh ana wong wadon nang dengane nang ngene janggut ki nang wong lanang iki setia lho lanang setiane tenan ya tenan setiane Mbah buyutku mbiyen malah pesen nduk nang aku le kowe yen rabi aja golek wong wadon sing sikile ketelunune tau ngomong ngono lah kenging napa to ya kuwi baci lho baci Belengan, Mas Pur di sikile lu senegong itu iya alhamdulillah ya nduk awake dhewe iso silaturahim sabet jagong kelawan para pepunden sepuh sing padha ngestreni mulane tenan to nduk sing tak asta waranggana mrene najan to enggak maksimal dalam arti dicepaki papan semono kae aku ngasta waranggana ning nenem ning ya alhamdulillah sing derek mrene iki ya waranggana sing berbobot mergo lemu-lemu ayo tak kenal tak sayang nduk iya pembayangane awake dhewe iki padha nduk karo dalang-dalang liyane padha awake dhewe malah ngrumangsane sarwa kekurangan nduk iya dalam kono-kono kabeh padha mawon nggih sae bedane saka budal iki apa bedane mung pengendange wong niku mawon dadi pengendange niku cacat netra ning keluwihane ngidap-idapi nang ora tahu sambung karo menungso kudu sembarangan menungso tenan iki sing ngomong-ngomongan dedet manuk golek pengendang kaya Mas Puji ki sange ora jamak niku pengendang setan lho niku sing cedak kalian kula niki anak kula wedok saking Salorejo asmanipun Mbak Gabriela insyaallah bulan 6 niki pun namataken studinipun pamina SLTA niki mbacutaken kuliah jidane ya kuliah kasih ngenom ini SLB lho kuwi nambakan ingkang nomor kalih menika waranggana saking Sawu Jajar tanggane Bumi Retamu asmanipun Mbak Kartika Sari Mbak Kartika ya sing legan-legan sing nomor 3 menika Mbak Galuh Setiorini Mbak Galuh Pidalem saking Sempal Wadah Bulu Lawang oh iya
Ya sing tegan lho. Ingkang angka sekawan menika Mbak Lia Pangesti. Menika waranggana kondang malang melintang ingkang mijil saking laladan Pedukuhan Kedung Bulus Desa Kaligambir, Kecamatan Panggungrejo, Kabupaten Blitar. Iya. Waranggana sing kreatif lho, kejaba dadi waranggana ning omah ya sik sinambi nyambi dadi guru PAUD. Kok ora nganggo kudung. Ngene iki wong kudungan kukur-kukur. Iya, Pak iya. Bayangan ana sitok iki tenan ora rame lho. Iya. Senggaane sampai orang nyuwara yang senggaane rame hebat. Ingkang salajengipun menika wonten Mbak Risa, Mbak Meme, Mbak Menggo. Waranggana saking Kalipare. Neng asli kelahirane niku waranggana keturunan. Keturunan apa? Ibuke Jawa, ning bapake Gibas. Bapaknya Cina gigas lalu deh gila streaming itu diprotes makan iya punggasan menika Mbak Risa jadi perawan dong Mbak Risa malah kui wis studi neng SMKI Surakarta jurusan Karawitan ya mobil anyar deh ini ambek metri mobil. Alhamdulillah ya. Tadi begini ngasto berkah, ngasto barokah wayangan begini. Ugi ingkang wonten pengking menika anak-anak kula ingkang sami nderekaken grup Sukabudaya ingkang dipun nahkodai Mas Pujiantoro. Iya, gayeng lho. Tayangan begini jam 6 bucake jam 4 lalu dungoh. Kadang sesuk ora terusan kok dina libur wae diteruske sampai jam 7 ora apa-apa. Mengko mau ngadan prai dhisik. Mudhun kabeh yoga-yoga salat. Dan jidene gek wudu. Nang jeding. Iya ya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Panjen yo trep tenan kok, Nduk. Ing ngatasé gamelan kena kanggo ujian, kena kanggo selawatan. Iya, iya. Mula kang saka kuwi yo, Nduk, wis ora ana tembung meneh. Gamelan najis sing dolanan gamelan ki wong-wong sing musyrik wis ora ana. Iya. Luwe-luwe ing tatan pranataning negara, Nduk. Iya. Kaya dene melestarikan budaya kuwi pancen yo baku banget. Karep ben apa, Nduk? Budayane awake dhewe ben ora tergerus budaya manca. Sing kala mangsa bocah-bocah saiki wis emoh utawa adoh marang budayane awake dhewe. Monggo budaya kang adiluhung kaya mangkene iki patut dilestarikan. Mulane yen aku eneng bocah-bocah sing kreatif kaya waranggana-waranggana sing sekolah-sekolah gelem ajar budaya, aku bangga lho. Kuwi lho tujuane nang kono. Ora nyepelekke sing liyane ora. Demi Allah ora lho. Aku njunjung derajate seniman lan seniwati. Lewile seniman-seniman saiki kreatif apik-apik. Kaya dene Malang iki lan lho. Akeh seniman-seniman sekang kodang. Mas Ardi, Mas Tantuk, terus Tukul sing nom-noman kaya dene anakku lanang Mas Wahyu, Mas Gagas, Adi Patuk, yo. Yo. Tenan lho. Apik-apik lho, aku jan kesengsem. Ngono ki aku duwe demi Allah sak gluguting kolang kaling pina rasa seran duwe rasa meri iri belah lho. Aku yen ana bocah ngono kreatif ku malah tak dukung. Ya. Iya. Ya. Mula kang saka kuwi, Nduk, jroning awake urip ning Karangrejesan, apa to? Wong urip kaya awake dhewe umur wis sakmene iki, luwih saka 60 ki diarani bonus. Lah, kala masa bonus iki nek sing panjang, bonus iki nek sing sithik. Muga-muga awake dhewe warga masyarakat Sundan para sepuh pini sepuh iki diparingi bonus umur sing dawa. Ora nek sing amin to. Ayo, Nduk, iki ana pamundutan. Iya. Saka panjenenganipun Bapak Kasun, Nduk. Pak kami tuwa Bapak Ardi. Menika ngersakaken tembang tresna utawi lintang asmara. Iya, iya. Ayo dijumenengke waranggane loro. Iya. Loro-loro ben kepenak. Mbak Gabril kelawan Mbak Tika. Mas aja diplerok. Luar biasa no, bengi iki tempate jan diistimewakan. Nggih, alhamdulillah. Mapane ning daleme Pak Kasung kudu kaya ngene iki. Ngoten nggih. Ah iya to, sindene ayu-ayu rugi yen umpel-umpelan. Berarti nek ngoten niku Pak Kasung nggih minggah ten mriki no? Yo ora to, Pak Kasung iki kan mang sindan-sindan krungu Pak Kasung kok bingung. Ora Gojek. Oh nggih. Sing baku jenengan yantun sakarone menghibur warga masyarakat. Nggih. Kurang prayogi jenengan ora mbageke karo anak lanang Mas Wahyu. Oh nggih. Yen aku kecelek nang ngene Bumi Rejo, tak celuk Wahyu. Sapa? Sanes nggih. Yuda. Lah aku Wahyu rada miring dadi ora pati genah. Nggih, sugeng dalu niki Mas Wahyu niki rencang saking Gunung Kawi nggih niki nggih. Oh iya, anak kula lanang niku wiwit durung mayang
nganti dadi dalang tenanane ambek aku ora nglaleke lho. Alhamdulillah. Tresno karo bapake. Nggih. Saiki awake mbedah. Mugi selamat kagem Mas Haryanto. Sapa lho Mas Haryanto kuwi? Sinten niku? Wis sing bagian ngelirik jenengan lho. Oh, aduh. Oh, niki to. Operator. Live streaming nggih, Pak. Live streaming. Ten pundi? Ten TikTok. YouTube. Ora Oh, YouTube. bukan. Neng dene YouTube Ki Adi Siswaka Sundan. Wah, Oh, luar pasti muncul. Kalau Nggih. wis duluran jodoh ngaturke Lintang Asmara. Nggih, Bintang Asmara. Nggih. Ben roto ora ketang siji-siji diaturke. Iya. Monggo. Monggo. Oke, monggo nggih. Pak Kasus. Nggih, matur nuwun. Pahalang setunggal malih Pahalang. Oh nggih. Kerajakan Pahalang. Oh ngoten. Keranten bangkulane asal saking Banyuwangi. Oh, Dadi ngoten nggih. kangen kerajakan. Oh nggih, mboten napa-napa Bapak. Nggih. Tur malih malam ini adalah milik warga Sundan. Syukur budaya pada malam hari ini milik warga Sundan. Ayo dimanfaatke mumpung ketemu. Iya ya. Termane Pak Kasune sik timur energi. Saiki tenan kok perangkat-perangkat iku nem-nem. Tur ora sembarangan angkat perangkat. Nek biyen mendukung lurahe ku dadekke saiki ora iso lho. Saiki kudu melalui penjaringan. Iya. Umur ditentukan. Tetep bisa IT. Monggo ditawani. Kang
Langsung nih, Mas. Oh langsung, siap, ye, monggo. Jih, matur sangat, Bapak Kasun, dan energi betul, Nduk. Ya. Kuwi wujud nyata saora-orane dadi pimpinan utawa dadi bapak kuwi saorane kudu bisa paring dana rasa. Luwih-luwih jroning adicara wilujengan desa kaya mangkene iki lho. Paring dana rasa marang warga masyarakate jer iku kabeh lho kewajibane manungsa urip ning alam donya kuwi gawe senenge liyan kuwi lho. Yen duwe prinsip urip ki mau gawe senenge liyan lho, ora duwe musuh. Ketemu karo sedulur kono kene iki ya wis rumangsane iki mah ya wis kaya awake dhewe iki. Iya. Dadi kewajiban lho yen manungsa gelem urip prinsipe gawe senenge liyan. Mah gawe senenge liyan ki ora dupeh menehi apa-apa. Contoh tanggane iki mau bongkar rumah lho. Ora usah nggawa apa-apa, krewangi ngono kuwi senenge ora jaman. Oh iya. Dadi gawe senenge liyane ketemu karo sapa wae mesem, guyu nyapa kuwi lho, Nduk, ibadah. Ora mung salat wae sing ibadah lho. Gawe senenge liyane ya ibadah. Nyatane kaya mengkono iki bisa dibuktikan salat kuwi tujuane apa, Nduk? Mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala ben ngapa, Nduk? Awake dhewe ben bisa meningkatkan keimanane, ketakwaane marang Gusti Allah. Sing nomor loro, puasa ya ngono. Puasa ki ya ibadah. Ning tujuane apa, Nduk? Tujuane ki mau awake dhewe memerangi hawa nafsu. Nyingkirke nafsu sing ora becik kuwi nglakoni poso. Dadi tekun ibadah. Ning kabeh ki mau ora kalah penting. Awake dhewe urip iku kudu tansah miguna marang ing sapadha padane urip. Kuwi lho sing paling baku. Luwe-luwe yen duwe rezeki paring dana driyah kuwi tansaya apik lho, tansaya ila. Iya. Yo, kene pamundhut coba tak wacane sambara. Iya. Iki ana pamundhutan saka warga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Ki Hadi Siswaka, kula penggemar ringgit Purwa nggih. Wonten ing pepanggihan dalu punika menawi dipun keparingaken kula badhe nyumbang lagu apa bae didudu. Sapa yo? Iki asmane durung bisa diaturake. Sing baku kula kepengin sanget manunggal raos kalian suku budaya tur nderek-nderek atur panglipur dumateng warga masyarakat ing Sundan sakukuban. Ngono ya. Ya. Mugi-mugi Ki Hadi Siswaka tansah diparingi sehat ugi kathah rezeki. Allahumma amin ya rabbal alamin. Iya. Coba kaya ngapa ingkang nyerap menika kula aturi minggah dhateng sasana gelar ingkang saperlu sambung raos paring bebungah, paring hadiah dumateng para ingkang sami mirsani pagelaran dalu punika. Monggo trangat prengut ate
dalu. Wilujeng dalu no. Nggih wilujeng dalu. Dipun tepangaken namine sinten? Tepangaken nami kula putri kula saking Kebobang. Kebobang. Nggih. Putri. Nggih. Putri Diyong. Oh sanes. Saking Kebobang lho. Nggih. Berarti roh karo Pak Eki no. Sampun. Tahu roh karo Pak Eki. Sampun. Sampeyan roh nang ndi? Aku ora tau anu iki. Sampe nginceng. Apa? Biasane teng Bersih Dosen Kebobang mriku. Tak kira roh anu ngono. Nggih. Namine Putri. Nggih. Putri. Puwi. Pupu. Istri ini seneng, jadi senengannya pupu iki. Dek, jenengan sik sekolah apa wis tamat lho? Nggih kula tasik sekolah kelas 3 SMP dan SMP setunggal ngajung. Masya Allah si SMP lho. Apa sing pengenane bantu nyindene ngono? Kan beli Nang gene Bumirjo dulu. boten. Oh sanes. Berarti aku lancang gitu. Ayo. Sik sekolah ya, Nduk. Nggih. Badhe ngaturaken napa? Ninggal Katresna. Tuh. Sampe wis wani ninggalke Katresna. Wis tau bedhot pacaran. Dereng nate pacar. Dereng nate. Sampean lek durung tau pacaran, ngenalo cah telu, sing sibonan terus. Sing loro nyaron kuwi. Tenan kuwi, cah utun kuwi, dongane mandi dah kuwi. Kuwi dongane bekat lho jangan mandi. Monggo nduk ninggalke katresnan. Maulana. Nyuwun batur napa mboten? Mbok menawi nyuwun batur sinten bapak sing badhe kepingin baturi Mbah Putri. Ya, ora apa-apa nduk umpamane yo dicawisi wae. Nduk di pacar tenan? Nggih. Bapak tasik. Ayang ndi lho? Senengane rokok yo apa nduk? Enggak rokok. Aduh, leru. Lek gak demen rokok senengane iwake apa, nduk? Nggih. Nyuwun batur napa mboten? Boten. Wani dhewe Nggih. mulih barang wani. Nduk, sampean memang hobi utawa bakat dadi waranggana? Hobinya nyinden. Napa? Hobi. Hobi nyinden. Nggih. Sampean tak dongakne purun. Kurun. Tak dongakne sampean sok bener-bener dadi sinden. Amin. Sampean pirokne aku ya, Nduk. Manut karo apa sing tak ucape. Donga iki mandi lho. Tenan lho ya. Pomeng dilukas ngadepi sura. Sampeyan dadi sinden tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sing banter, Bu. Sing banter. Bismillahirrahmanirrahim. Sirne, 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 zatne, zatne, ojo drat, drat, drat iki taut. Zatne, zatne, sifatne, sifatne, sirolahu, siralahu, datulahu, datulahu, sipatulahu, sipatulahu, selo-selo, selo-selo, selaning seli. Ojo nduk coba lho. Masalah mandi lho. Ben sing guyu sing ngrungokke ra bawa ning sampeyan ora nang guyu. Sampeyan kudu ngempet. Wong wedok iki ngempet aja berkesempit do. Ngempet iki biasa men. Selo-selo, selo-selo, selaning seli. selaning seli, Seline sing genah lho. Seli. seli, Nek enek selo, dan enek selo, aku gelem. Aku gelem aku gelem, diseseli. Ora apa-apa. Terus tambahane iki lho, ubur-ubur. Iwak lele. Penak le. Iya. Ayo ngaturke ninggal katresnan.
berbakat lho. Jenengan nembang Mbak Yu jenengan dengar nek sing sampai genjote horeg. Terus tadi panglinan jenengan berbakat mula kejaba sekolah jenengan yo matur neng ayah. Ya, aku terno neng seniman sing iso ngajari sinden. Jadi harus ndok. Terus sampean kudu duwe cita-cita. Saya harus sukses. Kejaba sekolah ajar budaya lho. Golek kenalan, nek perlu dalang. Suwae kok. Tekse dalang yo akeh ning Gunung Kawi yo akeh lho. Ning Gunung Kawi kuwi kan dalange sing ono. Tim golek dalang sing wis umur. Jadi terkenal, lu sama langsung sepiram. Tidak langsung. Nah, jadi dalang yo ngono, masa wis tuwa yo golek dalang sing payu lho. Apa maneh nggawe rangkep pekerjaan dadi lurah. Jadi engko sampean iso ajar sinden neng kono. Nah, sing telaten ya, Nduk. Makro neng ayah. Tenang ya, aku sesuk pernah nang ngene sanggar seni Sukabudaya. Iki sing ngajari kaya ngene-ngene iki, ya kaya mbak-mbak ngene iki. Dudu aku. Aku mek nyowok tok. Kapan sampean wis mulai ajar sinden, engko sampean ngadep nang aku mesti ngene. Oke, wis matur suwun yo nak ya iki sing akeh pamunggutan, Aja jengkar saka kene, yen perlu aja tidak melehan nang kene. Ngalap barokah nang Sundan. Mergo nang kene ben taun iki ngenekke bisi desa. Nyuwun karo Gusti Allah, apa kang dadi pamundhutmu? Jenengan insyaallah diberi ijabah. Lho yen sampean kok ngantuk nang kene, gelem sari nang masjid kok. Terus subuh ada. Bas. Ngene deh. Ya aja waleh-waleh nang dene wayang, Mbah kuwi dalange sapa wae Mbah apik, Mbah elek, jenengan teko nyumbangke sapi tembang. Insyaallah guys senenge mung akeh, cita-citamu akan keturutan. Amin. Melanjutkan. Bangun. Duduk. Timbulan wae. Niki wonten pamundutan liripun kula kirang paham menapa niki panjenenganipun para sepuh niki badhe minggah wonten sasana gelar, mbok menawi ngoten inggih menika para sepuh panjenenganipun Bapak Basuki, Bapak Barito, lajeng Bapak Sondem ugi Bapak Yanto. Mbok menawi kepingin sambung raos tak aturi jumeneng menika wonten Mbak Lia kalian Mbak Lia kan nekane sapa ya? Mbak Galuh. Oke. Tapi Bapak sekawan ingkang kawula sebat kula aturi minggah dhateng sasana gelar ngersakaken napa? Soale niki mboten kenapa-napane lho. Tak pikir niki wau ten walike. Lah kok walike musyawarah desa. Jangan bulane. Iya. Tapi Bapak sekawan kula aturi minggah ndampingi waranggono kalih sing minyis-minyis ngono. Iya. Monggo Bapak ingkang pundi monggo pun mumpung tasih dibikak Pak niki. Mumpung enten wayang monggo golek tambah umur gawe seneng damel sambung rasa. Suara sulen kumandang suara wedhuse dipakani, kerduse diseni. Iki menika Bapak ngersakaken menapa? Tayo. Tayo. Nggih. Saged wonten mriku nggih saged kok. Lagunipun Serempak Surabaya nggih. Oh, Serempak Surabaya. Mriku wonten sing ingkang ngersakaken Serempak Surabaya. Mbok menawi niki menawi. Nggih. Ya pun niki mawon kula gabungaken
Serempek Surabaya. Nggih. Mangga. Aja sumpek Surabaya nggih. Serempek. Ya. Dilarai nduk. Nah, dua-dua. Bapak mboten nginggil mboten ana apa. Mangga dipaturi nduk, ayo. Ngene iki lho nduk. Cara wong marung krasa enak iki ora mbok rugi. Ngali. Cara wong marung niki napa malih? Mboten napa Bapak nggih. Menapa? Kodang kuning. Oh nggih, dipun garap Tulungagungan, Tayuban, Langgang. Wah, ndak dutan. Monggo. Nggih. Monggo, kodang kuning. Nggih. Kaya ngene Nduk. Piantun sepuh kene jenengan tresna budaya. Iya. Nyatane joget elok, wasis, luwes. Iya. Nggih, mangko ndak galuh wonten dewi penggaweane. Nggih. Tak jogeti dhewe. Iya. Nek wis ngene iki meme lah kok pincang-pincang yo ngadeg lho. Nggih, sambate ngirim ngono Mas. Kula terima kiat dengkul kula. Bareng bapak-bapak jumeneng karo makani wedhus ngono ya. Melu ngadeg. Enggak.
tambah siji mengkas nduk mergo iki tak hadiahke khusus pamundhut saka panjenenganipun Bapak Kasun Bapak Ardi ngersakake tembang kangen. Kula nyuwun sekaligus dumateng Mbak Galuh. Ya. Senggel. Ya. Senggel. Iki senggel iki ora nek sing nglarei joget ora nduk. Iki tembang kangen. Ben awake dhewe iki dikangeni karo sedulur kene nduk. Ngoten nggih Pak nggih. Tak kami tua iki tenan lho. Taun ngarep mesti wayangan. Nah iki nek perkara sing ditangkap sapa ya ora ngerti. Ya, ora wayangan ki rugi tenan. Wis pembudaya kok. Monggo. Yuk batur sapa? Mas Bayu. Mas Bayu. Oh, kuwi. Gale, Galuh dan Gale. Sama kok ndak gelem ambek aku to, Mas. Aku wis kadung mikir lho. Bebas. Saya mikir tembang kuwi mong. Anu, kalih Cek Gabriel mawon. Oh, nggih. Ayo Cek Gabriel. Iya, aku melu Cek Gabriel sama. Panggung, panggung, panggung. Ini tanda cinta. Iya. Lagu ini adalah lagu sing tak ngenteni ket biar aku mimpi iki ora ngerti ya. Kae lho pokoke Pak Seno ne. Apa to Pak? Pokoke ngono kuwi lagune. Lah kok mau sore kok krungu. Apa judulnya apa Mas? Pakpur. Oh, Pakpur. Lah aku krungu nek anu. Campur almarhum. Matur nuwun Mas Puji, Mas Dedit. Gayang tenan. Jadi ngaturke tembang kangen. Garap halus wae. Iya. Mbak Galuh yang ora halus jan ora pas. Nah. Mbak Galuh ra komen serapat jan ora pas. Ya. Nggih mboten pantes nggih, Pak. Kok ora ngono ora pas. Ini jenenge piantun halus. Nggih, soalnya kula dereng jenengan suwuk, Pak. Ngono to? Waduh, aku lek nyowo nduk, pokoke para esuk. Lah kok ngoten to? Nangis suaranya sampean tenang wis berubah. Sinden-sinden sing pun lawas-lawas niku pun nate jenengan suwuk kula dereng lho, Pak. Susu ayo. Sampeyan wis Dik. Wis. Karek ngenteni Galuh tok iki sing. Tapi kok aku sing ndonga sing dilat Galih. Sing dilat iki lho. Nggih mboten mandi to, Pak. Wah. Aku. Iki aja. Nggih. Mau ketembang kangen kagem Bapak Kasun sak keluarga. Nggih.
kudu eling kanthi waspada sak bejo-bejane ingkang lali isih bejo kang eling kanthi waspada ya nduk awake dhewe
netepi kewajiban dasare awake dhewe mung abdi. Ayo saorane awake dhewe kudu bisa nglenggono derajate awake apa, pakaryane awake apa, kudu bisa awake dhewe minangkani tumrape Gustimu kang dina iki padha nandhang sungkawa babagan murcane ndaramu sipare kesil. Oh ya ya. Monggo babagan seneng-seneng dibacoke yen tinuju gara-gara. Ya ya ya. Ulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi sang guru sejati ramane Sayyid Abdullah lahiripun nang Madinah madhepipun la ilaha illallah paripurna pasewakan agung ing negeri Hastina. Sang Prabu Puntadewa sarimbit nata Darwati Prabu Kresna kinenggelan ingkang Narendra Madura Prabu Baladewa. Tumujuning sanggar pamujan minta kanugrahaning Jawata. Sedangkan salumuju gana tuwiyatan hawa ing awasan ngeningaken marang Pancadriya. Panca tegese wilangan 5 driya angen-angen namberat nafsu patang perkara sajoga kancil dikara wandeng bucak ing grana pucuk ing arga torsina mawas marang wijil napas ampas kamelumpus suruning cipta nyuwun mring asaning Bathara kang karya jagat mugia ingkang wayah Raden Parikesit ing kala timbul mring Praja Astina kaya mangkono napa semedine Sang Prabu Puntadewa apa tandane sanggar pamujan ana gondo arupa imang ambar-ambar lega biasi Sang Prabu Punta dalah nata Darwati lekeh-lekeh mantap saking sanggar pamujan pindho Sardula lunga Sardula macan lupa luwe kaya macan luwe lampaira Narendra kekalih gantingan Minorsita ing pagelaran Jawi wadya bala saking Traju Tresna sampun mebet mring negari Ngastina ingkang saperluku padinata Darwati Prabu Sri Bathara Kresna kaget kadur wekasan perjurit saking negari Ngastina sigra mapakaken kridanipun Senopati saking negari Prabu Kresna
ana dongeng entek si panunggal taten ana panunggal putusane angung kulit pring sesama aja tidak walat lah iya bener kandamu aku lu mlebu menyang negara Ngastina. Iki ana pawongan. Dadi iki cendhek gedhe cilik marang kadak tengenggalan. Aku endo ngiwa, melu ngiwa, endo nengen, melu nengen. Sapa kowe? Pandit. Ya tambuh parang aku bali sapa kang dari Krajeka lan ngendika. Piyuk, yuk. Belum. Pawongane ora sepiro gedhe suarane kaya gluduk. Durung mangsul pitekonku genti tetakon. Jamak wong ketemu tengah dalan. Ya. Nyandak Krajeka lan Doko. Krajeka jeneng Buta Doko papan lan bumi Buta. Wah. Ya, takoni panjenengan iki rombongane Buta. Anbote dengaling-aling yen pengin tambuh paring aku sing sudi mastani jenengku Tumenggung. Laptang Wilis mburi saka negara Trajutrisna. Sapa kowe? Songo. Ora teko nomor. Jenengmu sapa? Songo. Ora teko nomor. Gobokmu iku ora krungu kowe. Jenengmu sapa? Songo. Ora teko nomor. Pangane jerotan. Bingung aku. Ditekoni kok songo. Kowe iki sapa? Songo. Wah, ampun tenan kowe iki. Aku iki takon jenengmu iki sapa? Wis kurang trimo. Songo. Wong iki dian. Jenengmu? Ya iya songo. Wah, jan kurang ajar tenan. Oleh aku. Kaya seputus rasa kowe. Aku iki tekon jenengmu kuwi sapa? Nama, alamat, terus Mananya? terus status perkawinan. Kowe iki tekon tak jawab kok malah duka karo aku. Aku iki tekon perlu pangasulanmu. Kowe kuwi jenengmu sapa? Songo. Lho lak tenan to. Mulih tenan iki golek ngene cara. Lanjutkan. Kowe mangertenono. Aku iki jenengku Songo. Putrane Kanjeng Rama Raden Haryo Setyaki. Layak tak lirik wiwit mau iki. Brengose diplintir. Sampirake kuping kanan lan kiwa. Dadi jenengmu Songo. Wiwit cilik jenengku Songo. Waduh. Oh, biyen iki kira-kira laire ibumu. Laire kowe kuwi saka barkane ibumu paling sing kragati oleh nomor 99 kuwi. Aja lancang ucapmu. Asma kinarya sapa? 99 jumlahe 18. Dijumlah 9 meneh. Wah, jan kurang asem to. Ya. Tanpa dadi ngaling-aling. Ora usah untuk laku.
kowe adoh saka negara Prabu Tresna mengguli gati ngono. Sama-sama. Kembang dawe Gustiku Sinuwun Prabu Sawarka. Dina iki Wadyabala saglar papan saka negara Ndarawati saka negara Prabu Tresna kae goleki Narendra kang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Omong to wis ketemu. Yen wis ketemu cara wong matur wong utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati tekaku saglar papan golek Prabu Kresna. Yen wis kelakon wah tunggal gulune yen perlu tak remukke balunge, yen perlu yen wis mati tak putul sirahe, tak lebokke kebo, tak go mulih tak bakar nggo tambul ning negara Prabu Tresna. Bapak Wilis, ono aja suwun ngucap, aja waton ngucap ning kowe ngucap kudu nganggo waton. Tatanan negara Ngastina ora kaya mangkono wina. Kowe mlebu nyang negara Ngastina merga keprungu pawarta lamun Prabu Kresna mapan nang kene. Iya, aku wis ngerti. Aku wis ngerti Nidi Bresna jareke Kresna nang kene. Kowe tak golekane lamun wis ketemu tak tugele gulune. Lakon kowe bisa ning aku di Patemboya. Apa patembayamu? Lakon kowe bisa dinanggih lawan wong Kresna waton kowe bisa nglungkap langkai gunarepane Raden Sanga-Sanga bakal ana wong kelakon kewirangan para senopati kewirangan rumadane ngalun-alun negara Ngastina iki lho. Prabowo mirahingsun lihat pasondro pincen
Tidak ponakanku. Saporane ora patah tari. Tak rasa. Oh, aja sumbar kowe le. Oh. Yo, kelakon leno. Sabekin. Yalengan mulet gitu. Yo, tipak ponakanku. Baik. Hey. Ayo nona berjuret anyar ya. Ayo. Wis paseh aku nyaron. Musuni cah pondokan kok lawan. Iki to bukae. Ya semangatmu. Ayo, sembaro. Ayo mau, bakul mau. Apamu sing kondolke? Maju yang perlu bolomu kan mrene. Ayo. Hei. Kurang ajar engkes kok dulang ke aku. Wow, kaya main kurang ini kes. Awas. Raden Danurwendo. Iya. Pelatih bal-balan kuwi. Danurwendo anak Antarja. Oh. Iki lho anak Antarja. Dasar para nyoto. Mati dening aku. Ayo maju para nyoto. Pas.
senging rinarendra yaksa lumaku gambira marang harangah angin sesyon matu prabowo kula mawalikan kula mawalikan horote Yesus matu pragembo mangkono isaksana mangenjel adalah durung kelakon bisa pinanggih nata Ndrawati parang dene putu-putu Pandhawa ndak waspada kira songo-songo aneng Danurwendra anak Antarja eneng Sasi Kirana anak Gatotkaca adalah aku ranggumun aku prajurit kawakan aku prajurit pensiunan ning kasetenku sing ngidap-idapi sing durung ngerti tak tepungke wae wah iki kritane Patih Pancatnana ya Sasirana iya anak Gatotkaca iya oh berong meruh kasetenku ya awas praitno ngati-ati
ora beda karo luwane Gatotkaca aku ora gumun lakon kang saut sabete Bantala Pur wandamu mati dirang Semarin jajaran ayo kedewasaan ya Soyo Indriyan Sosara Maruta Bawana Sara Maruta Bawana Kana Maragana aduh sinuwun ngaturaken kedewasan aduh yong aduh yung lorone aduh yung panase yang tahu sampeyan kok bapak blur kuping sampeyan tepundi aduh diuntir kalian anak Gatotkaca sinten Sasi Kirana mripat kula ngampek mletis sita aduh wah monggo niki kula pun pengpengan kula rewangi kula polaken eling-eling niku anak Gatotkaca kula mbiyen pun kulina ge bal-balan ya sampeyan nggih sampeyan nggih aku ora perlu mbok pameri anak Gatotkaca tak demit anak setan sing bakwi lamun topi anak Gatotkaca lekar kebenaran jarake sejarah Gatotkaca kuwi biyen mungsuhe Kanjeng Rama Bima Narakasura lumrah lamun to bapak musuh bapak anak musara pikira tak bapake kono muga mawon kula dongake padhang dalane ana ora kajen mikir sikil karo jejeg asem sak ora aturan peraturane buta ngono sampe jarane yen wong Jawa ngono iki sak ora duga ora sopan ora santun munggir mencongorot dangkule menenge bilingan akroman taunake padang dalane jembaro dhuwur tak delunge saka kadohan manuk semaring jajalanan gelas bumi ayo dising jenenge Sasi Kirana ayo nono iki sawarga iki yen jare bapakmu Gatotkaca musik Kanjeng Rama Bima Narakasura endi dudono ayo dudono kaprewiranmu lakon ana manungsa wirangan gitu ayo maju tandingan ayo maju sing endi manungsane ayo ngomong dudono lamun to Sakti Mandura Gunana Gatotkaca pengen kula ayo ngomong sapa kowe ambo marang aku Sasi Kirana Sasi Kirana iya anak Gatotkaca asal para nata wis sapa anak Bima Narakasura
Wong tuwa musuh wong tuwa. Bapak musuh bapak. Anak musuh anak. Wah! Asuk. Cengkile kemempu. Sikile pengandung juga. Hot! Kabur calengan ya, ngece, wes ono kejengkang tangan iblisan, ono, masamu mbak Paimin kok ya. Alah, barongan, ini mau lihat barongan, sing metu sentot. Tanu. Bapak Imin. Ingin nopo? Sampean mabuk toh? Mabuk. Sirah bal-balan kok mabuk. Aturan ini nono sesuk bengi ora tak jam boleh masuk wong tuwa wong dodolan karo kancane ndekleng malah dikendhami ora karuan. Tahu. Undangan ini kaya wong misuh-misuh. Metu barongan kuwi ngono. Awale piye Mas Uji? Ora kuwi. Datuk. Oh, sentot ngadep cilaka. Dalane kenong gegeden apa pancen keciliken sing nabuk. Awasnya wiwit namu ora ketok blas. Wayahe gamelan munyu ketok tabuhe tok. Asum. Ya, orang humon. Racak sekti mandraguna betasan. Kecero kaya ditutup tapange. Sawat orang humon. Aku diwarisi Aji Pancasona. Ini ngaji manusia iki aku bisa kalau rumah jadi mati openg pitu bari bahasanya orang kelakon mati waton aku sih lemah-lemah. Ayo nane, kau yang apa nak? Kilo, kerengi ini. Kerengi ini. Sampai kuwi ora lancar gedung-gedung anggepe iki apa sesuai karo sing metu wong kaya ngene kok dikuramahne tolong cer gedung
nongnya tidak disenani gue terus no sesek ora kuat mati lokal yang gonceng sing ngendang sampai lengo ceblok lho aja ting sing penting saiki kudu sing tegen ha foto banter sini diusul separuh sing apa kena kaget bedeng banter lo kaget ngono terus sampai sesuk-isuk tanganmu jarum ya ben